Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung perkutut lokal ini memiliki keunikan tersendiri. Namanya titir. Salah satu keunikannya bisa menjadi pertanda turunnya hujan. Pemilik burung berwarna putih lorek ini menceritakan, burung titir yang berasal dari Candi Gayatri Boyolangu Tulungagung ini seakan mengetahui kapan turunnya hujan. Saat mendung, burung titir sering minta dipajang di luar rumah, seolah meyakinkan hujan tidak akan turun. Ternyata benar adanya. Seringkali terjadi, meski mendung, hujan tidak turun. Uniknya lagi, saat dipajang di luar rumah, jika burung titir manggung-manggung dan terlihat gelisah, maka tandanya hujan akan segera turun. Ini hanyalah salah satu keunikannya. Menurut pemiliknya, masih ada keunikan-keunikan lainnya. Oh, rumah saya pripun? Aku ndang kok niku ora panas tok. pancen iya nyoto apa panas tenan. Nggih, enggak. Dadi kaya udan, tibakno muni ora lek udan nggih mboten udan tenan. Nggih. Mengke tengerane niku lek niku mengke mendung kok mboten mendung sing niki. Putih. Nggih. Titir ya. Nggih. Iki lek mendung lek niki bunga-bunga. Manggung. Jadi lonikan ini tuh Jawa. Nah ini buatan di rumah kok nggih di Jawa. Namanya mendung dhisik. Mikirin begini buatan putih. Silver, Pak. Silver. Putih butek sak niki malih putih niki. Putih. Napa kok malih putih? Jadi lek wayah mendung terus apa? Bunga-bunga. Kan nek niki bunga-bunga itu berarti mungkin di Jawa. Mesti Jawa. Lek niki buatan bunga-bunga nggih buatan kula kandang nih. Buatan Jawa. Nggih. Burung mek gremis piur. Ngai tondo, ngai tengoro Mas. Nggih. Itu kok nek aneh. Aneh ya, duwe keunikan keanehan dhewe-dhewe ngono. Kulit teng mriki riyen anane ketane. Dukule ketan. Niki mboten kula paringi ketan. Jadi ketan ini masih beras nih, beras. Pun beras moncek Wis ilang anu nih, ilang kulit gabai, ilang kulit arine. Tukul sak menten. Tukul. Kula pendet kula tanem teng wingking. Unik ya. Terus no Mas diambil sing ngambil berkah. Ambil apa? Toyone niku. Teng anu teng sawah. Sabin nggih. Di anu disirat-sirat nih. Nggih. Terus akhirnya malah subur. Tapi kula nggih aja ngono Pak, aja dibaleni yo. Lah kok sumer Mas anu. Sampeyan critani terus malah tertarik. Mbok menawa engko sanjangi rencang sing gadah pertama niki. Dan kayak manuke anu iso nukulne anu. Ayo kira tiba banyune ngoten sanjange mesti. Niku sikile gandeng niku Pak. Sikile, kakine gandeng kayak bebek Mas. Nggih. Tapi sing kayak bebek sesise Mas. Nggih. Katuranggane no Mas ini. Niku kaki bebek. Putih lurik. Putih lurik. Cocok kangge pancingan Mas. Nggih, jodok. Nggih jodok nggih. Jodok pancingan. Pinter tebar pesona. Rencang Bono niku gadah ngeten kaki bebek ngeten iki pas calot-calot niku setunggal minggu niku dipeseni peksi niku 350 kali 150 angsal dilepas teng CLS niku Pak. Seminggu bulan putut 350 biji. Nggih. Lek pados dalu. Lah jumlah semonten ini napa nggih? Anu to Mas, enten Mas. Terpenuhi. Nggih, terus pas dalu ngoten niku beto jaring, kali beto anu. Ngoten niku kali caplok ngoten. Sedalu angsale kali doso. Dikelompokne sampai 300 dilepas CLS. Nggih, kali tiang. Berarti paling nyotro terus kali tiang niku dijak teng CLS dilepas. Yatrane per biji pinten Mas hitunge? Napa totale pinten ngoten? Niku per biji diaji dirego kali doso. Kali doso 1000. Nggih. 20.000 ya. Nggih.
amargi nggih ombyok ngoten. Ombyokan nggih. Tiang niku sing di carane sing di jaya anu sing kaki bebek niku. Gadah kaki bebek. Tapi terus bar-barane ngoten piyambake dadi nih mboten caleg ini. Hikmahe napa, Mas? Mboten ngetos nggih namung sanjange niku pokok aku golekno butut tak culne namung ngoten. Terus mriki rencange namung anu madosne. Nika ping sekawan lho, Pak. 350 ping sekawan. 350 700 kali 2 1400, Mas. Nggih. 350 ping sekawan. Nggih. Terus bareng ngoten ini dibahas ning kurungan fiber, ini fiber. Ajrih tiang ngarit niki buka muncul. Tok sini muncul. Bare mboten anu. Ning sanjange badhe magang niku ditawani enggak Mas wis Niki jodohke teng Gayatri, Mas. Nggih. Dalu napa anu Mas ngoten? Nginge jam setengah kali. Setengah kali napa? Dalu. Apal napa niku? Lek Manggoke. nggih. Niki mangkringe teng keris Nakula nika. Terus mengke mandhap teng anu. Terus disanjangi kali renyang enek manuk anu putih. Putut putih ning ndi ning mencok ning kono ku parane ngowetan ngoten. Bar disanggong ngenten 3 dinten ngoten. Saestu niku mubri ngowetan ditutne ngoten tibae tanggen makam Gayatri. Jam 12 siang ngantos sonten niku Ditunggoi, Mas. Nggih, namung nunggu niki. Terus digoleki nggone turu. Nggih. Biasane nggone turu panggah, Mas. Panggah, Pak, biasanipun. Biasa di sawang ngoten ngandhape enten cipratane peleke ngoten. Nggih. Dadi kene. Nggih. Dadi sorot ngoten. Niki. Lek dalu napa mboten peka gampang miber, Mas? Nggih, Pak. Cuma sentere kudu ulap, mare ulap. Terus dipulut, Mas. Nggih. Pulut. Nggih, kenging kaki kalih kenging sayap. Gayatri termasuk wingit, Mas. Gayatri niku panggih danyanganipun Boyolang, Pak. Candi Gayatri. Lagi Candi Gayatri termasuk wingit ngene. Nggih, wingit. Niki teng mriki termasuk sing paling pemimpin itu mriki niki Mas niki. Asline niki lek kula cetik ning kali nika duka kula tebih nih. Kali Majapahit. Nggih. Nah, Majapahit ireng mulus iki putih, cenderung putih. Toyo suruh niki. Lek ngedusi, Mas. Toyo nggih. Sedaya napa namung niki tok? Toyo, Pak. Kersane minumnya larutan pas bunter larutan. Larutan kaki 3 nih kok. Nggih, nek mboten larutan gemelan suara niku lho, Pak. Oh, nggih. Suara nggih. Lah. Enjing ngeten diparingi larutan. Nggih sonten jam 6 dibuang. Nggih. Lek ngedusin ben dinten apa pinten dinten sepindah, Mas? Lek kula niku nggih seminggu sepindah. Disemprot apa dian, Mas? Kula cepeng. Nanti jam milih jam 7 nggih. Jam 11 udah selesai. Damel sabun kasem BB niku. Wah, nggih kalih leri terus toyo suruh niku. Pun sebagian burung perkutut lokal memang ada yang menunjukkan fenomena unik dan aneh. Ini bisa menandakan adanya unsur gaib yang menyertainya. Biasanya burung mistis ini diperoleh dari tempat-tempat keramat. Sebaiknya hati-hati dengan burung perkutut yang ada khodam jinnya seperti ini. Akan lebih aman untuk tidak memilikinya atau memeliharanya.